ambal warsa GKJW Donomulyo. Amiwiti nggonku nyipta geguritan manembah dhisik marang Gusti. Babagan iki pancen banget wigati. Aja nganti kalepian ing pambudi lamun pengin gawe pakaryan kang ati. Wis dadi kewajiban kang utama. Awit kita kabeh mono dadi kagungannya. Rumangsa dadi penderek kang setya. Sumarah, sumeleh, sumende lan sumedya. Angemban pakaryan ngrigenake pasamuan. Kapan maneh kita bakal lelati? Aja nganti mung tansah semoyo. Patrap kaya ngono iku banget muciwani. Ing sekawit mula wis ana dawuh, ning ngendi bae papan dunungmu Gusti Yesus mesti bakal anganti. 53 taun madeg pasamuan. Ewa semono iman iki durung santosa. Kadangkala isih seneng ngurungi dosa. Etok-etok suci dimen ora kawistara, tundone malah gawe gendero. Titenono mangsa kala kang bakal kelakon. Ing tembe ngunduh woing pakarti kita dhewe, Gusti Yesus janji paring gesang langgeng. Anggere kita mituhu nglakoni sabdane. Gedhe banget pangapuraning Gusti kang kaparingake marang jagat iki. Jiwa raga kita pasrahake wujud pisungsung kang gesang yekti. Para kadang kinasih, ayo padha cancut gumregut sayuk rukun saiko kapti. Ambangun patunggilan kang nyawiji, murih saya sengkut ing gati. Wal saka kaing rubeda wani bengkas ing pepalang. Aja nganti kandhek tengahing marga najan rumpil ning anggayuh setya utama. Dikepenak nggonira muji lan ndedonga. Ora mung ana lathi kewala nanging nganti terus jroning nala. Ora perlu kanggonan rasa tida-tida, merga Gusti mesti nuntun marang sira. Urupna semangat jroning dada. Lila legawa nggenira lelati, yaiku sing dikersakake Gusti. Ora luput temahane antuk kanugrahan jati. Sugeng ambal warsa GKJW Donomulyo ingkang kaping 53. Gusti Yesus
berkahi kita sedaya. Amin.